bukit berbunga. Bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua. Di bukit berbunga, di bukit berbunga. Jeng, Nggih, tukange masak iki mang ngomong ning aku. piye Mas? Basa ngerti do Mas disawer sing tukang masak iki ngomong, "Mas aku sosok kono dadekno do Mas ya ketuweken to, Bu." Wong masak bareng kok dadi Lah iya Mas. kok Nganten karo do Mas lah ya tuwek do Mas ya Mas. Meri karo do Mas Oh, pas disawer Mary, kok iya. Sampun sayang. Heeh. Kondur. Wegah. Mulai. Mulai ana lho kondur ke mulai. Aja galak-galak. Lah ini Aja jamang